gowo iki. Oh, kowe gowo pira? Aku. Heeh. 200. Heeh. Anu yo. Dikeke Gus Rogo to, engko nek dikeke kan engko dhewe saya entuk duit meneh. Menawa 5.000 pas lho. Oh, saya akeh. Ayo nek Gus ayo. Oh iya ya. Saiki dinane iki nggo nang mesuan rene Gus e ya. Wah, iki kira-kira karo sapa? Golek bola iki. Nang saiki. Wah, lali. Gak. Woi. Waduh, iki kok ora ono ya pitik-pitik liwat iki. Was. Piye? Pitik babane kena aku peh. Iki yo sing endi? Yo, udut sik. Oh, oke. Nek aku iki seneng babon sing tua-tua. Nek bergizi to. Wong kok seneng karo pitik. Bal pitik iki gur cilik. Wong bal pitik enak dipangan kenyal-kenyal urang piye. Woi, ngopo kowe iki ning kene iki? Ngenteni babon rane sing liwat. Wah, cetok-cetok bisa yo melu aku nyerbu ngene Guse. Ya aku kena cedhaki piye iki? Wis rasa katokan. Sik tak numpake amplop sik. Ana pira ya amplop ya? Wah, kur siji iki amplope piye iki? Kowe do ora? Aku nggawa siji. Kowe nggawa ora to? Bobo nggawa amplop nyambut gawe ora iki. Yo, dijiko aman duwe-duwe yo. Yo, sik. Yo. Yo toh, mana? Yo. Ya ini kok ya rane sing telepon, sing moro reneng, jare badan. Kok ya rane sing moro blas. Dudut sik weh. Nah, udut sik. Nyampleng. Enak tenan. Mantep. Karo ngenteni bocah-bocah. Ayo golek tangan. Aku sik aku sik sopan. Yo. Lanun. Nggih. Lanun. Ngapa? Iki kesel gak ben jalangane kula. Oh iya, terus ya, Ger. Kene gak kono. Nggih. Bruh. Iki Gus. Oh iya, Ger. Kono, Ger. Ya kene kowe le. Celengan. Wah, matur nuwun ya. Kono, Ger, kan kono. Ayo, serbu, ayo, serbu, ayo. Ayo, serbu. Ayo, ayo. Ayo, serbu. Ayo, serbu. Kuwi gek apa menungsa-menungsa rupane yang ngono kuwi? Malah marai deg-degan ae. Ayo, serbu, ayo, serbu. Serbu. Yo, ayo. Good. Good. Iya, wah. Kene done kono. Ngopo kuwi, Mbok? Barang medeni ae.
Ora. Tak kira iki ket mau ki arep ngrampok kek tampange wedhus-wedhus ya ngono aku wedi to. Jare ku arep mlayumu brono ya aku mau. Arep oh alah. Wong kok golek pangan. Santai-santai sik, Ger. Tole-tole. Doladan jumuk wedang. Panganane do ditokke ya? Nggih. Iya. Amplope, ayo. Ayo tutup Ger ya. Gilingi no, Ger. Gilingi sian no. Terus niki ngapunten, Gus. Iki enten sedekah, Mbok. Niki sekedhik. Oh iya. Kalih titipan saking Bola-bola litih darat, lutuh darat. Monggo, Gus. Oh iya, matur nuwun ya. Nggih. Moga-moga kowe nyemplung suwar. Gus, tinggalane, Gus. Iya. Wah, Lali. sok meneh iku dodo repot-repot. Lali, Gus. Toh morong ora apa-apa. Kandel lho, Gus. Oh, yes. Sithik nggih, Gus. Kabeh tak dongake wae mlebu suwarga. Amin. Amin. Harus santai-santai. Duduk sik, Le. Lau dute iki ndi, Gus? Ndi, Gus? Lali. Oh, wedhus dadi pek dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh alah, bocah iki kabeh wae aku wis do ngerti maksud karo tujuanmu. Kepisan. Dene kowe mesti ngeleh to. Sae. Terus nomor loro, kowe mesti disalah to. Nggih. Wujude iki ya badan utawa bakdo. Mbok menawa kowe kabeh ya aku barang, sapa ae sak donya sing salah ro aku, kuwi muga-muga wae dosane iso lebur ning Bakdo Riyadi. Kula mboten berdosa, Gus. Kula ki tiyang putih. Iki lho, Gus, dosa kula sampun akeh. Oh, ireng. Wong iki ora usah bedak-bedaki golongan nganggo putih, nganggo ireng, nganggo abang. Wong iki tujuane padha, manunggal dadi siji mumpung pas bakdo. Kula niku namung golongan darahe B niku, Gus, pripun? Ha nek cara kowe kuwi, apike ya kuwi dibabat kok dintekke getihe, didonorke. Diasmu iki, Gus. Wah. Karo Gusmu lambemu. Wah, ngapunten, Gus, niki namung guyon. Oh, ya ora apa-apa Le, nek niatmu bodo-bodo ya. Muga-muga ya ora ngono kuwi. Nggih. Ket mau ki mah gedhe crita iki marah lek bidang-bidang. Yo, bidang. Aku tak laden ra apa-apa wis ngene iki, dep-dep ya ngama. Do diombe Le. Karo cerita-cerita. Gus, nah kok iki wedang putih tok iki piye? Maklum, bojoku lagi ribet, lagi abang. Dadi ra entuk ngono-ngono. Wedang putih reget kok, Bro. Oh iya, Reget iki. Lho, ora yo. reget. Wah, Motomu senor kowe iki. balik kae ngobene. Balik kae. Balik kae. Poso Le, ajar poso. Ya to. Cek ben tebu swarga. Mudeng. Nah nafsu ora amire diangen ae. Wah mulih mah udan ngene piye ya? Oh sik Le, tak sangoni. Pokoknya tenang wae. Sang duit iki. Duit iki. Nah Le, iki Le adol pusaka. Kabeh tak wae. Abang-abang ora. Wah. Ya, pusaka ampuh mak gedhek nangoni kowe kabeh. Gandeng setera 200. Ayo mulai hae. Rasah pamitan mulai dhewe-dhewe. Yo tunggu gendang kluthuk yo. Oke yo. Mulai. Bocah iki. Coba tak kai. Bocah iki pancen tau. Oh, bocah iki disangone do minggat dhewe-dhewe. Do ora ndek adab karo Gus. Oh iya. Aku tok amplop oke.
Hitung sik, Nu. Kandel-kandel yang sing titik. Iya. Apa iki? Apa iki? Wah, aduh panganan bodoh. Godhong. Amplop go amplop kocrok piye? Udah barang sapa iki? Ulah. Cah saiki cah randi adab tenan iki. Oh, bocah tenan kok kabeh gur prinjing. Aku entek atus-atusan ewan wah. Cah iki opo jenenge iki? Kok ana sing sitok-sitok gedhe lho. Wah. Yo lah. Tuno carane kok ngene iki. Tuno iki ngene iki cah. Keri dhewe 200 kilo. Oh, lah carane ngene iki tuno iki. Tobat ngene iki. Ah.